Aduh, makliang. Aduh. Yuh. Musnah. Bos. Burung kato kaciku kemput no pambudimu ojo sungkan ojo ciri tak tadah sakabe waspada nih yopo singtaku wenang si debut marguan toko margo dalanan koko pati sing ati-ati leno pecat nyawamu tinjong akhirat sidane opo os as hop hop os yaku yo ho ojo kakian betung tak tajain yo sing ati-ati yo op os ah hey op ah os Tari Bambang Cakil konjuk panjenengan dalem katur poro sentono dalem poro abdi dalem sarto poro tamu sinedahan kakung putri ingkang luhur ing budi dungkap toto coro salajengipun nuninggih kepyaan pamong paguyuban Kusumo Hondrowino Nusantara DPW Jawa Timur ewon dini pelindung inggih menika Gusti Kanjeng Ratu Paku Buwono penasehat nuninggih Kanjeng Pangeran Kiai Haji Muhammad Abdul Gufron Adi Nagoro sarta Kanjeng Rio Aryo Ramadan Fazal Ihsani Tejo Nagoro SH SE MKN pembina sarta pengawas inggih menika Kanjeng Raden Rio Aryo Suharyawan Wandiro Joyo Nagoro dumateng poro pamong hengkang badhe dipun kepyaaken kasuwun enggal samapto ing gati siyaga ing diri poro pamong ingkang kasebat asmanipun mugi paring wangsulan nun kula nuli lumampah tumuju ing papan piniji
kula matur kalilan majeng panjenengan atur wangsulan sendika caos pakurmatan nuli tumuju ing papan piniji. Gusti Kanjeng Ratu Pakubuwana, para sentana dalem, para abdi dalem, sarta para tamu ingkang winengku ing suka basuki. Dumawah reroncening tata cara salajengipun inggih menika dawuh Gusti Kanjeng Ratu Pakubuwana sekalian hanetepaken paguyuban kusuma Handrawina Nusantara Pang Malang Raya. Kunjuk dumateng Gusti Kanjeng Ratu Pakubuwana ingkang badhe kasunggul dening Kanjeng Pangeran Haji Sucipto Wiradipura Sarjana Ekonomi kalian Kanjeng Raden Rio Aryo Suharyawan Wandiro Joyonagoro Lekasing Sedyo Sumangga. Kawula nuwun. Lumunturing aksama ingkang agung. Saderengipun tetepan katetepaken langkung rumiyin badhe angadani kepyaan Kusuma Handrawina DPW Jawa Timur. Milarsiaken menika sumangga. Katur wonten ngarsanipun Kanjeng Pangeran Haji Sucipto Wiranagara, mugi kepareng tumuju papan ingkang sampun kasumektaken. Lan ugi Kanjeng Raden Rio Aryo Dr. Arif Rahmat Darmowo Nonagoro STMM. Sumangga dening kang salajengipun Nyai Mas Temenggung Ulia Lisdiana Dwi Santosaning Tias, mugi kepareng jajari so tumuju papan ingkang sampun kasumektaaken. Dene ingkang salajengipun nenggih. Kanjeng Raden Rio Aryo Kanjeng Raden Aryo Hari Andri Winarso Wartonagoro. Lanugi KRA Haji Kasihan Slamet Pradotonagoro SH MSI MH. Nun kula. Nimas Tumenggung Dr. Dian Agung Puspo Ningtyas. Kanjeng Raden Aryo Tumenggung Haji Akolek Effendi Andaru Adi Nagoro.
Kanjeng Raden Tumenggung Dr. Andes Arep Asidik Darmo Dipuro MH. Ingkang selajengipun Kanjeng Raden Tumenggung Peri Udut Handoko Warto Dipuro. Raden Tumenggung Wahyu Jatmiko Dwi Jo Dipuro SPD. Nyima Bayi Rahayu Eko Stiani Prasetyo. Raden Tumenggung Ahmad Di Prasito Nagoro Dwijo Dipuro Eskom MMT. Kanjeng Mas Tumenggung Kanti Rahayu Ning Tias. Kanjeng Raden Tumenggung Rahmat Cahyono Budoyo Dipuro. Kanjeng Raden Aryo Tumenggung Suwito Nagoro. Kanjeng Raden Tumenggung Pulgilius Indrianto Pradoto Nagoro Dipuro STSH. KRT Kiai Haji Mukson Budio Dipuro SPD. Kanjeng Raden Tumenggung Sairoji Dipuro. Raden Tumenggung Muslikan Karyo Dipuro. Mas Lurah Purwanto Lumakso. Nyimas Tumenggung Sherly Purwana. Aruni Sri Astuti Setyaning Tias SPD. Sumangga. Dumateng para pamong kasuwun caos pakurmatan nuli tumuju ing papan piniji. Para pamong kalilan majeng. Wonten kepareng dalem Gusti Kanjeng Ratu Pakubuwana hangepyaken pamong paguyuban Kusuma Handrawina DPW Jawa Timur lumampahing tata cara kepiyakan pamong paguyuban Kusuma Handrawina Nusantara lekasing sedya sumangga mugi keparengna Gusti Kanjeng Ratu mangeringaken radio laksana dumateng Kanjeng Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Seiring doa kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa pada hari ini Senin Wage malam Selasa Kliwon tanggal 30 Oktober 2023 bertempat Jairenggo Desa Talok
Kecamatan Turen, Kabupaten Malang. Kami, Ketua Umum Perkumpulan Kusumo Hondrowino Nusantara, Keraton Kasunanan Surakarta Adiningrat, dengan ini mengukuhkan saudara-saudara sebagai pengurus wilayah Provinsi Jawa Timur, Perkumpulan Kusumo Hondrowino Nusantara, Keraton Kasunanan Surakarta Adiningrat. Berdasarkan surat keputusan Ketua Umum Perkumpulan Kusumo Hondrowino yang telah diterbitkan nomor 003B KU PKH 2023 tanggal 30 Oktober 2023. Kami percaya bahwa saudara akan melaksanakan tugas dan kewajiban dengan sebaik-baiknya sesuai dengan tanggung jawab yang telah dipercayakan kepada saudara untuk kemajuan Perkumpulan Kusumo Hondrowino Nusantara di wilayah Provinsi Jawa Timur. Semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan bimbingan dan doa pertolongan kepada kita semua. Amin. Perkumpulan Kusumo Hondrowino Nusantara, Ketua Umum Gusti Kanjeng Ratu Pakubuwono Prameswari Dalem Sampean Dalem Ingkang Sinuwun Pakubuwono 13. Sudah ada.